ning kene Mbak Novi karo Mas Andra. Lah kuwi pantene ning kono kuwi. Masalah. Mun dhisik ning kene to. Lho manten tertib iki kaya wong loro kuwi lho tertib. Ya Allah Gusti. Dadi manten kaya ngono kuwi mangsamu. Lah aku rumahmu ora kaya ngono. Lah awakmu apa tau kaya ngono kuwi? Aku mbiyen ketangkep kok le. Aku mbiyen ketangkep kok. Mulane ora dilungguhno ning ngono kuwi. Nyapa lungguh ngono kuwi. Penting aku tak terang-terangan njaluk anake wong tak gawe api-apian aku ngono. Gawe api-apian piye? Aku wilayah kene iki paham kabeh le. Lah kok iso paham Tempur Sari Bayu dalane mulai mbiyen sampai saiki kok obat nyamuk ya le. Gumun aku ora nek luruse belas. Memang suasana pegunungan ngono kuwi, Pak. Berkelok-kelok biar lebih syahdu. Uhuy. Tapi Pak Haryanto tak akoni jempol. Pak Haryanto piye? Pak Haryanto sekeluarga luar biasa sampai begini. Wah, jan pinter tenan ngenyang campur sari. Masa pinter tenan, pinter nyambung silaturahmi karo dulur-dulure. Nyapa kok pinter? Ora percaya Pak Haryanto ning omah karo aku. Maksudnya ku Mas Percil, biyen ki wilayahku kene iki tul kono ki percil, tung kono percil, dagel jaman biyen. Wong sakmene mbiyane mung pengen roh apa gantenge percil. Percil kok iso ganteng kok enek. Percil ganteng napa elek? Elek. Krungu kupingmu. Wis ngomong krungu kupingmu. Gobokmu kok rek ana. Percil ganteng napa elek? Krungu. Lah yo wis elek ngeyel kowe iki. Sing ngeyel awakmu dari. Bare pengen ngerti gantenge percil kok elek kok sombong. Aku tapi Pak Haryanto iki kancaku pelek. Kancamu iki lah awake dhewe ning kene aku ning kene ping pira ae. Nek karo Pak Haryanto iki. Pak Haryanto wis ngomong Mas Percil, lah emang masyarakat iki seneng acara koyok ngene iki. Sesuk ulang taune putrane ditanggapne neh ning lapangan. Alhamdulillah. Yo Campur Sari ngene panggunge luwih gedhe yo Mas, nganggo sone sing luwih gedhe neh. Enggak, ndelok YouTube. Ndelok YouTube. Ndelok YouTube. Duwe nyikmu iki pas tak tagerne tenanan kaku. Lah iki pasamu mulai ndek iki Campur Sari. Pak Haryanto sampai kelangan lho le. Kelangan apa? Wit iki lho ditebang kaya ngene iki lho Mas Sapu. Iki kelangan iki jambu iki Mas Sapu. Iki apik iki malah. Lah pasamu ngono ki Mas Sapu ora kelangan wayah sesuk woh Mas. Lho ngene iki malah dadi bonsai apik. Bonsai dengkulmu ki wayah sesuk woh Mas ora woh emang samu. Ya diwowone dhewe tuku ning pasar wohe ditandal-tandalno kono. Iki acarane mantenan. Didongakne mantene Mas sopo jenenge? Sopo Mas Bribda sopo? Ayo salah ngomong bedil. Andra. Bribda Andra iki polisi lho iki. Awakmu salah bedil lebokno sel nek koyo ning Hongkong gelem ya. Gelem. Kowe nyapa ngomongane Hongkong lambemu lho kancane. Acarane lho Masmu ning kono dipenjara mbok ngomongane ning kene. Lah iki karo polisi kene. Tapi aku pernah ning pinggir pantai. Saiki pantene rot ilang gitu le saiki le. Pantai kok iso ilang kuwi lho. Heeh, mbiyen aku lungguhku ning kono karo bojoku. Lah kok saiki wis ora enak aku ndek iki mara rono. Lah kok ilang aku ning ndi aku ngono. Bakul tirik-tirik mbiyen iki mangsamu. Aku lah ning kene iki pacaran ning kene. Iya, wah bocah. Awakmu tau pacaran ya? Heeh. Ya tahu ya pacaran bocah pekok ya wong jen arek masa tau lah muda. Tuwek pacaran Biyen ya lah saiki ora pacaran tapi biyen-biyene wilayah kene iki mulai Tempur Sari, terus Tegal Sari, Tegal Rejo, terus rono sithik kene Lumajang. Lah ndi? Ndi? Mati rono balik neh lho le. Majang. Ojo ngawur senengan. Panganan kene iki enak-enak. Panganane nek Lumajang. Walah, kowe ora roh wingko. Wingkone wong kene atos ora. Enak kenyal. Ya ya enak kenyal ki mangsamu. Lah kok muni atos? Lho ora ning ngono lah atos. Apa ki wingko empuk terus ginjur-ginjur kowe gajeh apa piye? Rumahku. Iki Pak Haryanto kalian Ibu Asih. Bu Asih wis ngendikan. Mas Percil engko mulih tak gaweni gedang. Alhamdulillah Rabbil Percil gaweni gedang seneng gaweni debok. Dadi awake dhewe kok gak padha lho. Ora apa-apa. Aku malah wis diomongi Bu Asih. Bu Asih wis ngendika mau ning mburi kan enek beras pirang-pirang sak. Awakmu kon nggawa mulih. Mosok? Heeh. Pokoke beras kuwi kon nggawa mulih Percil kabeh ora apa-apa, sing penting cocok karo regane. Oh alah didol to, Jangkrik. Mas, aku ki pikir aku ki tapi nuwun sewu. Mungkin aku lan duwe gawe ngene iki jan tak akoni jempol Pak Haryanto. Dadi duwe gawe delon sakmene mbiyane iki wong nonton kebak koyo ngene iki. Itu nggawa ndas kabeh ya Mas. Lho ora nggo ndas masamu awak tok ya ora ngedeni. Lah iki maksude rene ora ning ngono iki masyarakat sing sakmene mbiyane koyo ngene iki sampai mulai kono lho kae ketok apa ora aku ya ora roh. Ora roh. Wih bakul
duk kono sampai teko kene. Iki mung beteke apa? Dongakne Pak Haryanto semoga lancar rezekine. Amin. Lagi ngoten nggih Bu nggih. Wis ditanggapne didongakne sapa ngerti rezekine luweh-luweh terus nekakne percil ning kene maneh. Allahumma amin. Sing penting aja rego kaya ngene iki. Aku regone sing anyar. Tapi tenan, sing penting kan aku ini kene iki biyen nih hari hari jadi apa? Lapangan kuwi acara. Mari ngono bersih desa acara. Mbah petinggi saiki ora nanggap belas ning ndi wong iki. Apa wis genti to iki petinggi? Isin sampai wong Pak Haryanto nanggap petinggi ra nanggap yo. Wah, lah sampai ra nanggap yo masamu rugi. Sing rugi sapa? Aku. Rumah saku nak petinggi kene. Lah piye? Lah yo petinggi. Kamu harus bisa memberi iki ngomongi dulur-dulur awake dhewe iki. Awake dhewe kan ning kene menghibur. Piye carane utange lali bengi iki? Utang kok lali lho ya. Khusus bengi iki. Khusus bengi iki ben nganti mikirne utang. Didongakne utange ndang lunas. Amin. Sing utangi lali. Amin. Ya ora mungkin to Le lagu Le. Ora mungkin. Mas aku amin banter. Tapi iki didongakne kabeh sing apik-apik wae. Didongakno muga-muga saya tambah sing barokah. Amin. Muga-muga sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe kebon tambah kebone. Amin. Sing duwe ternak wedhus tambah wedhuse. Amin. Sing duwe pitik tambah pitike. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Amin. Sing duwe bojo tambah bojone. Iki lho apa kok rumah saku tak tambah sakinah mawaddah warahmah. Lah, kamu menghibur pada malam hari ini dudono kemaluanmu. Oke. Kemampuanmu. Lah ya kemampuan awakmu salah omong kok. Kowe kok mulih liwat ndi Le? Aku liyane dalanku sing lurus apa enak ya? Liyane kuwi mang. Ndasku mumet liwat kono nah. Nganu Pak, hubungi Doraemon Pak. Pakai baling-baling bambu. Iki lho apa? Nadane nembangne manten. Iki sadurunge menghibur ngomongi manten sik. Nadane Mas. Coba. Iki lho ape nyamuk lho. Ambil suara. Iki lho ngomongi manten. Oh iya. Sadurunge iki ngomongi masyarakat ki awake dhewe nutur-tutur nganggo lagu apa tutur biasa? Tutur biasa kena, lagu ya kena. Nah nganggo tutur biasa kuwi sing penting awak dhewe sebagai wong Jawa aja sampai lali Jawane. Contone tetep eling Hana Caraka. Hana Caraka aksara Jawa Hana Caraka Data Sawala padha jayanya maga bathanga. Nek diwalik Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawa Satada Karacanaha. Kuwi kok pinter le. Ketoke enom blegere sing enom Pak tapi uteke. Lah ya utekmu dengenane stroke. Lah tuwek ceweket. Hana Caraka rungono Mas manten. Nek diwalik Ngata Bagama. Ngata Bagama nggo cekelan manten. Contoh ngomong sing apik-apik. Dadi wong lanang karo wong wedok kudune ngomong sing apik-apik. Engko nek ora iso ngomong sing apik-apik luwih becik meneng. Kaya bojoku wis tak latih meneng. Dadi apa-apa tak omongi meneng. Salah tak seneni meneng terus bendino meneng cek out sopi terus. Iya. Ngomong sing apik-apik. To atine ya to awake. Nak wis omah-omah kudune iso to. Ya Mas ya. Ya Pak ya. Rungono tenan iki. Iki rungono tenan. Iki ketoke enom tapi tuwek iki. Sing ngomong dudu slentem iki. Iya. Ngata bo kudune duwe bondo. Oh iya. Atau bekal atau yang dinamakan itu bekal itu ya. Iya. Bondo. Nek sing wedok bondone ya bondo ayu iso, bondo keterampilan iso. Nak sing lanang kudune wis bondo. Kudune duwe gawean. Ya kuwi wis gawean wis genah. Wis genah kabeh. Gotong royong. Jadi sinergitas antara suami dan istri, antara orang tua dan mertua itu harus bersinergi. Iya. Bekerja sama gotong royong. Maca keadaan situasi bojo pengen kalung ya ditukokno kalung. Bojo pengen blonjo ditukokno blonjo. Bojo njaluk check out ya tukokno dicekatno. Bojo njaluk skincare tukokno skincare. Nah, sing rega 40.000 Mbak ya. Ya ora apa-apa. Skincare 40.000. Enek kuwi cap ndut. Skincare cap ndut. Lah kowe ngomongi oke-oke iki cah saiki ora ngerti. Mas Andra sama Mbak Sopo Novi. Mbak Novi. Mas Andra umpamane Mbak Novi sama eling-eling ki omong aku. Iki omongane percil, sampean rungokne tenan, sampean renungne tenan. Dadi umpamane Mas Andra iki enek panase,
enek nuwun sewu enek slemengete umumane kesele kuwi cukup wong lanang ki pijet ana ning ngarep TV diomongi ya ampun bojoku sing paling ganteng dhewe ana Mbak ya ampun bojoku sing paling gede ndang sehat ya Mas dilus-lus 1 2 3 kecup kening piuk selesai mesti waras tenan Pak nak kuwi tenan Pak tapi suwaliane Mas lha umpamane Mbak Novi ki enek panase langsung dikon lungguh langsung dikecup dilus-lus enggak dikon lungguh enggak dikon lungguhne sepeda motor gawa ning toko emas ya aku njaluk tulung mulai gawakno tukokno kalung gelang kuwi mesti waras sehat wong wedok iki masa wong wedok tambane kuwi kabeh iya lha aku mau lho ning buritan salaman karo ibu-ibu lha salamane biasa kan yo ngene gelange akeh lah kok kesana kropyok aku ki jare iki menungso apa uduk aku berarti ibu-ibu kene kuwi wanita yang pinter apa pinter berinvestasi pinter celeng-celeng utawa pinter menabung wong wedok sing seneng emas khususnya gelang kalung ali-ali emas-emasane akeh kuwi wong wedok sing pinter Mas celengane akeh apa jenenge kuwi celengan investasi jenenge untuk masa depan sak wayah-wayah butuh kanggo kuwi jenenge investasi bodong lah kok investasi bodong awake dhewe wong lanang duwe dhuwit wong wedok njaluk dhuwit ora njaluk mesti wong wedok oh alah Mas timbangane ra digawe apa-apa mbok dicandal-candale ning kalung gelang lak sak tunggalane kuwi wayahe tuku basan wong lanang wayahe adol didol ora mungkin kuwi ditangisi le oh alah mlumpuk le suwi kene kaya kene kalau malah didol kuwi ra sapa-sapa le iki bojoku dhewe dadi kowe omong mriki nggih Bu kok padha to Mas ya padha wong tunggale wong Jawa karo Mas nadanya C coba C jaga nyanyi apa to? Sembarang kowe mar-mar. Kowe lagu apa ta sing anyar lagu apa ta? Anu sebotol minuman ya. Oh iya iya. Bisa ora? Iya. Oke aku ngeling. Nyanyi wong loro duel. Duel. Ya duet kuwi sing dienggo jajan. Duet kuwi sing dimut ireng kaya anggur. Duet kuwi sing sak mangkok enek cendole. Dawet kuwi sing dienggo renang wedok pinggir pantai segitiga. Anduk. Kuwi dawet. Anduk. Ora mungkin percil ngomong cawet e ora. Iki. Ngomong ngene. Gara-gara sebotol minuman dia jalan sempoyongan. Apal-apal cilik-cilik. Gara-gara mosok ora apal. Lah terus nyanyi wong ngene lho. Awak dhewe nyanyi model Iya. Oke. Kayak pantun ngono. Aku an, guri yo an. Aku u, guri u. Oke. Wis ngene karo masyarakat kene. Iya. Gara-gara secuwil omongan karo tangga mesti tukar. Awakmu kaya iso ngono Mas. Tuwek kok pinter aku seneng. Tak idoni lho malah aku jak nyanyi kancane wis aku seneng ngono. Lagu asline ora apal bareng gawe lagu asline gak apal aku. Gara-gara secuwil omongan karo tangga mesti tukaran. Ayo toh gara-gara secuwil omongan tukaran kok sak dalan-dalan masalahe mung sepele digawe gede wong wedok kono kene mesti padha wae tangga kere malah diece nek tangga sugih diitung tuyule kuwi mesti ngono kuwi nggonku ngono kuwi lek kene ora goro ning kene apa ya ana mestine ya wonge teko kuwi mesti teko ora kuwi kabeh ngono kuwi lagonku ki tangga kere diece lah kok tangga sugih iya no lele lah kowe apa dadi wong kuwi pengen dadi wong sugih wong kere lho nek aku ya pengen dadi uangnya lho Pak wong sugih no Pak wong sugih mesti dhek ngono kuwi diomong wah tuyule slentemi sampe tak pira kuwi masamu dadi wong iki sing sederhana kaya aku ngene iki sederhana piye iya no apa-apa cukup
Lah, bocah pekok kuwi. Kaya ngene iki aku cethuk ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir pada malam hari ini. Aku wis rumangsa seneng. Sebab apa beteke apa percil bengi kene kene. Sebabe apa awakmu mergo wis nyambung seduluran kawit biyen mesti ning kene terus. Golek dhuwit. Kena gila. Ya mosok seni nadae kaya aku lak wong Lumajang ki senengane lagu iki. Lagu apa? Minor. Aku mbiyen nyanyiku iki. Nyanyi apa? Kau yang mempesona, anggun senantiasa menawan istimewa. Anu kurang dur Mas, kurang. Iki lho, awakmu mosok gak ngerti penyanyi profesional Banyuwangi Percil wis mlebu ning keset. Apa kae? Zaman biyen iki lho rekaman toilet. Kaset iso wis mlebu ning kaset zaman biyen sampai saiki ning ngene YouTube. Awakmu kok kau yang mempesona. Standar. Itu masih standar nadanya. Kurang tinggi, Bro. Kamu gak tahu ini Percil yang dulu masuk di kaset sekarang di YouTube banyak sekali. Kamu gak tahu sih. Aja omong lho sik kancane. Kau yang mempesona. Standar itu nadanya standar kurang tinggi. Tinggi lagi, Bro. Percil ini penyanyi profesional Banyuwangi. Oke. Ya ora kena Mas aku. Lha kok kancane udur apa kowe iso? Kowe nyanyi apa iso jajal coba? Oh, saya untuk nyanyi F. Untuk menatap mic. Jajal nyanyi. Ayo. Gila niki lak kula mboten saestu. Lak jenengan ningali teng YouTube itu bisa diedit. Tapi pada malam hari ini enggak mungkin bisa diedit. Ngomong nih Mas, nah aku pernah mlebu Indosiar. Iya. Ngetengi jaran toh. Iya. Masa acara patroli. Ayo coba. F. Wong ayu tresnamu kinarya tamba tresnaku ra bakal kepenaan nadamu kepenaan dadi aku ki nyongkok gak aku ning kepenaan ini malah kalau aku terjadi apa-apa nanti gimana apa oke anu iki ya asik kowe wedoke aku lanange lagu kaya Romeo dan Juliet ya. Oke. Paham? Ada nih. Kayak Pak Sundoro. Ya, siap. Kowe maca wedok ya, Le. Kowe mbok apane ndasmu lho? Kipen koyo meme. Ya, wis. Oke. Sing ngero kaya meme. Nah, ya ngono le. Lah kok malah kaya anak-anak kucing to le kowe. Pak, awakmu gak tahu wanita Cina yang cantik itu ngene iki dandanane. Masa aku malah kaya anak Saiba. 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 Iki lho apa kok? Kowe pisan ae to kancane. Awakmu ping 3, aku ya ping 3. Pisan ae kowe. Oh Saiba. Ciro lupa.
gilu lho. Kowe jenengmu apa? Jawa tiga Jawa. Oh sayangku. Oh sayangku. Artine Usaiba kuwi bahasa Indonesia. India. Oh sayangku. India ngono kuwi. Tapi lah apa meneh kowe nyanyi kowe tak duet nih. Duet karo Sito ae. Nyanyi sing tenanan ya. Ini permintaan dari Bapak Haryanto. Oke. Yuk sepotong aja. 3 2 1. Yuk, kok duet. Oke. Duet biar enak nanti duetmu sing enak, aku kan manut. Oke, tak kenal ya. Bareng-bareng hadir masih bersama Campur Sari Guyon Maton. Kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda. Artis ini kalau memang najak naik panggung, tolong jangan diapa-apakan. Karena kaget. Gimana Bapak-bapak, Ibu-ibu? Yuk. Gimana? Langsung gimana? Langsung kita bunuh sekarang. Oke. Masa bintang tamu lagi munggah arep dipateni lho. Lha wong aku njeluk apa ki sinden sing apik, fenomenal Liyane yo karek aku tok. Lha wis sindane liyane lho ayu-ayu. Wis mulih kabeh. Lho. Kok wis mulih kabeh? Kok mulih? Takon ning pantai kabeh iki, Pak. Iki bintang tamune. Adik. Ya, Mas. Agak maju dong, Dik. Oke. Ada maju. Ya. Ya ampun. Oke, lama iki jenenge wanita Rainogo ya iki lho. Wanita Rainogo iki lho rumangsa jam siyo. Kalau tak kenal maka tak apa, Dek? Tak kampleng. Sayang. Adek tak kenal maka tak sayang. Tak sayang. Namanya siapa cantik? Iya, sebelumnya saya ucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warga masyarakat pundi Mas iki? Mbok Tegal Sari, Tegalrejo, Tempur Sari, luar biasa Mas. Eneng pari pinggir sumur. Warga masyarakat Tempur Sari muga-muga panjang umur Allahumma. Amin. Enek pari ning tengah sawah. Warga masyarakat Tempur Sari muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin. Eneng pari pinggir kali. Warga masyarakat Tempur Sari muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Enek pari dipangan wereng. Wong wedok sak Tempur Sari ayo meteng bareng. Geding aku. Za. Lah senengane dolanan iki. Awakmu kok Lah aku sebagai wanita kan ya harga diri. Wanita biasmu. Wanita opo? Lah wong enakmu gombal tok ya kancane roh to. Wanita opo? Mas, iki jabone tak lindungi. Jare pirang-pirang dina iki aku ngrangsemi, Mas. Aku lan ngemiki to, Mas. Lah balene. Rumangsaku kok wong wedok nggo dolanan. Hei, napa? Berarti kita itu. Benar sik. Ora. Masa ya susune tengah. Ya sik. Ha, weh. Susu kok. Pancen iki duduk susu kok. Apa? Udun. Dadi pindah-pindah rumangsaku. Ya. Wong wedok nggo dolanan rumangsaku. Ya. Dek, Sayu. Jenengmu sapa ta, Dek? Nyiliti. Kok gak penak. Bojo to, Mas. Bu jenenge Bu Ase. Apa Mbak Novi? Yo kene kan pancen anu viral nyiliti. Nyiliti. Nyiliti sinten, Dek? Haryanto.
Wong ngawur karo masaku. Nyeliti Pak Rian. Mbak Liti ya? Ya Mbak Liti. Daleme pundi nuwun sewu? Kula nggih sak asli Lumajang. Oh, Lumajang. Lumajang pundi? Piket 0 kula. Piket 0 kuwi ndi to, Pak? Oh iya iya iya. Piket kono gone. Oh, bakul salah jenengan berarti nggih. Nggih, salah. Riyen duren. Oh, Duren terus salah akhirnya pun boten bakul. lho, lah sakniki bakul napa? Bakul apa? Tak anu tahu nih Mas. Oh, Tahu apa? Tahu petis. Oh, tahu petis. Jembatan Geladak. Nggih. Kula teng mriko Mas. Bakul tahu to mriko. Boten. Lho, bocah iki susah tak. Lah nang mriko lan napa? Lah kok jare bakul tahu. Jare bakul tahu. Dhisik ning kono. Nduk, Iya, Cahyu, Mas. iki teng daleme Bapak Haryanto. Bapak Haryanto. Kalian Ibu sinten? Ibu Asih. Ibu Asih kali Pak sinten nuwun. Pak Haryanto. Kok pinter Pak Haryanto. Haryanto artine apa, Nduk? Haryanto. Haryanto. Ayo, awakmu sing biasane. Haryanto artine apa, Cahyu? Idoni kabeh. Iki lho. Mungkin aku emosi. Lah kene omongnya urung kok jengkrok. Kita ini sudah penasaran mendengar Penasaran. jawaban. Yo penasaran yo sing sabar. Rong dino lho ae dhewe. Nyapa? Nganggur. Haryanto. Pokoknya saiki hati-hati nek ngomong. Iya, iya. Perkara omongan iso dadi viral. Mosok. Iya, pokoknya aja sampai awakmu ngomongnya aja. Dan apa? Viral, Mas. Langsung tak goblok awakmu ya apa. Dadi ora entuk omong. Iya. Oh, sebab kuwi marai molo ngono lho. Molo. Dadi wong kudu hati-hati. Padahal mbok Mas yo diucapkan dengan guyonan. Hmm. Ning nek wong ora iso nampa, iso dadi Ngomong apa mau sing gak entuk? Iki lho omonge kabeh. Dadi ora entuk ngomong. Lah aku urung nganti ngomong lah awakmu wis ping 17. Lah aku mbok pancing. Rumangsaku kok iso. Adik. Iya, Mas. Apa tadi? Bakul aqua. Kowe iki lho apa? Apa? Asmo Kinaryo Jopo. Haryanto. Yang pertama yaitu A. Aku teko AC sih. Aku teko AC. Ibu. Ibu AC. A akan selalu mendampingi Bapak Haryanto. S. Selalu sigap dalam menjalankan urusan rumah tangga. Insya Allah jadi istri yang solehah. Harus dipertahankan betul-betul oleh Pak Haryanto. Pak Haryanto. Ayo ngomong harus tak tapuk wis enek lho mburi arep harus ayo liyane. Hanya kamu yang cocok menemani Bu Asih. Oh iya. Ri. Rino lan wengi golek duit yo kanggo keluarga. Yan. Yan Yan apa? Ayo Yan. doyan nopo ae. Iya. Pokoknya yang penting halal. Halal iya. Toh ganjel toh. Noto apa ngono kan Mas? Toh. Noto pikiran ben keluargane iki harmonis. Mas Marta. Andra apa Marta? Marta sapa? Marta. Marai apa? Ganteng akhirnya Mbak Novidia jatuh cinta. Tak akan melepaskan Mbak Novidia. Oh siap. Akan menjadi suami yang tanggung jawab. Oke. Mbak Novi. No. Ayo no. No, dosmu mana? No. Artine no kuwi lho. No niki lho apa? Nolak. Iya. Wong lanang piroe demi mendapatkan Mas Andra Marta. Oh iya. Vi. Vide apa? Visi dan misi selalu dijalankan agar rumah tangga ini pintere kaya ngono. Karpet. Karono enek panggung karpet ki ditata. Oh iya karpet iki ditata. Son. SOUND. S swara apik lan rapik tergantung piro duite. Iya. Oleh karena itu, Iya. ya awakmu kudu nanggap son. Iya. Urusan biaya. Kowe genah-genahan karo sing duwe. N. Nerimo ing pandum. D. Jangkrik iki Mas. Nyapa? Ojo akeh-akeh. Lah aku bingung nek Jarene kowe iki wong pinter. Yo pinter sitok-sitok. Wong padha karo nembang ya, Nduk. Ya nembang. Kowe kan sinden. Durunge nembang ya ndongakne. Ayo, nggowo apa awakmu kok iso nganti dadok-dadok ngono. Ngentut ya kowe. Ngentut.
mesti. Kuwi mersun. Asa mersul. Didongane temantene. Aku ndongane. Lah ya aku sing ndongane. Iya. Muga-muga iso dadi keluarga sing gemari palo jinawi. Mbok kira gemah li paro jimawi masamu. iku sedekah bumi. Mantene iki lho. Bisa desa kuwi. Si sakinah mawadah Lah warahmah. ya sadurunge iki ya gemari pah iki. Iya, amin. Kayane Iya, iki iya. nglumpuk iso Iya, iya, dienggo iya. wong loro. Amin. Iya iya iya. Aduh, Sapa to iki dolan? Anak sapa kae dolanan dek? Heeh. gundul. Eh, Dolanan mercon anak sapa kae? aja dolanan mercon. Rumah saku ngene ora ngageti aku. Aku nek krungu swara banter ki wedok wedi. Lah sebab apa? Traumamu sebab apa? Sik sejarahe aku dilairne mbokku ning alam Marco Polo kene aku Marco Polo iki lho apa kuwi ngono. Alam ngarep. Narcopodo. Marco Kuwi Polo. direwangi tenan Mas. Mulane aku nek krungu swara banter ki wedi. Oh. Dhisik mbokku lak meteng to Mas, wis meteng Iya. gedhe. Hah? Bingung, wis krasa wis buka enek selawe mbokku dhisik iki. Piro? Buka kok selawe. Buka kuwi. Umume piro? Buka kuwi buka apa? Lah ya papat, akhirnya nerabas tengah sawah. Dhisik kan ora nek dokter, eneke dukun bayi. Iya iya. Akhirnya mas tekan sawah, lah kok udan deres, beledek lah. Dahsyar. Mbokku kaget, aku metu. Serut tingak, tingu, beledek mak. Dahsyar. Aku mlebu mak serut, lho mlebune saking kagete, bledok. Dahsyar. Metu. Bledek dahsyar mlebu metu akhirnya mbokku jahitan 15 Mas. Ya aku mergo mlebu. Apa mungkin kok jahitan 15? Lho saking kagete lho. Iya iya. Dek, Cahyu. Coba bakul pentol. Nembang ya, Dek? Nembang Mas. Nembang. Ya, sing kepenak ya. Apa iso nembang Iso apa? lho piye to kene iki rajane. Lah masamu campur sinden-sinden sari. saiki sing viral Silpi Niken Salindri. Dhisik kabeh iki sing gedhekne sapa? Awakmu to. Wong tuane. Lah Mas Teh sing iso nyanyi kan kowe. Ya iso to Mas. Oh, gurune awakmu. Ya iya to. Nadanya mayor. Yo. Ya ini pancen bakul es akeh Mas. Iya ora masalah lah. Ora masalah. Timbang tak pisui kok viral. Ora apa-apa engko iso berangkat kaji. Jaluk. Kok njaluk? Adanya Mas. Wong Es Pak. Kok es Kowe iki lho Mas nyanyi kilo ning ganggu lho Mas. Lah masuk nada diriki totet-totet Masuk iringane nadane apa lah nek ngono lah jeneng awake dhewe iki fokus itu tetep bisa. Lah aku konsentrasi ku buyar kuwi antarane es krim apa roti goreng. Aku bingung Mas. Lah awakmu ra ndonga sik kok. Dongane Ya piye? bismillah sik, ben lancar. Ngono. Wong arep nyanyi kuwi dadine sing penak. Iya, iya. Ndonga sik ditatahno atine. Iya, Mas. Pikirane ditata. Iya. Nyanyi garek muni mak ter, garek omong bengok ya selesai to jane awak. Yo pancen yo wong beda-beda to Mas. Harus duwe fokus dadine. Fokus untuk apa yang akan kita nyanyikan, nadanya apa. Iya Mas. Wong sembarang. Kupinge barang. Ya kupinge rata ditata, kupinge ditata. Nyanyi dhewe kan. Nyapa to kan Wong nesu? sarep nyanyi ganggu wae. Iki to. Oh iya. Lihat. Mbok yo dikek kesempatan kene iki arep ditimbali Pak Haryanto iki arep nembang sing kepenak kok malah Masalah ganggu. selengkem lho. Lah iya. Omong ae. Wis ngomong ae awakmu. Lah labemu kuwi aku. Awakmu dhewe ngono sing ngono. Aku kurang ngelingno kene awakmu malah Aku lho sampe mbok seneni aku ya Lek. Iya. Lah aku mau yo seneni to. Awakmu nesu karo aku apa karo kono? Iya. Lho, iki lho nesune karo awakmu. Ya awakmu barang kuwi. Wong aku lho wis meneng. Aku lah meneng ya Lek, mau ket mau ya Lek. Menang sampean menang kok. Lah aku lho meneng. Lho padahal dhek dhewe lho kok iso ngarani kancane adine iki Aku lho meneng tem ket Aku wis menang. Ndek mau. Telek. Sip ya to. Piye to, Mbak? Lah kok malah padu ning kono rumah sak ya sampean iki lak ya wong Jawa to Mas. Iya, iya, iya. Wong Jawa. Nek wong nembang kuwi kudu dihormati. Sopan santun Agemane bangsa. Bener. Takoni tenan, takoni. Nuwun sewu. Monggo. Sopan santun agemane bangsa. Nggih. Ya iki lho. Sopan iki ngene iki. Contonen iki Mas. Sopan. Nuwun sewu. Monggo. Met sewu ya. Monggo. Sopan santun agemane bangsa. Iya.
Nuwun sewu. Monggo Mas. Nuwun sewu. Sopan santun agemane bangsa. Wong kene kok sopan-sopan ya. Sa nyuwun sewu. Ini nyapa? Kowe nyapa? Hah? Tak suwai ra itu. Lah kurang sopan piye? Kurang sopan piye to? Maksudnya ki aja ngono kuwi. Lah kudune nek Aku nyanyi nek nembang damping ngono ben ketok aku ki nyanyi iki luwih kepenak. nyanyi. Garek ndampingi tok lho. Sa. Jaluk piye kowe? Oh. Golek panganan sak cokotan kok direwangi. Ayo. Oh, kok nek aku meteng. Masalahe kowe iki ora iso lho masalahe. Sa. Kowe tau ndelok penyanyi apa ora? Urung. Ben ketok wibawa. Heeh. Iki penyanyi ki junjungan. Oh, iya. Ben harga dirine ki. Ya ya. Oh, kita harus kalau kamu nyanyi harus dijunjung. Kita harus junjung calon. Sa. Mas, Nyapa? ojo. Hei, nyapa? Dari junjungan wis tak junjung. Wis ora usah bigat to. Tak nyanyi dhewe. Ombak gede. Aku wedi. Betul ya. Ombak gede tak seberang. Brangi. Sing wani sapa aku ora iso nglangi kok. Loh, lagune ki ngono kuwi. Ombak gede tak seberangi. Rondo enom tak openi. Rondo tuwek enake dipateni. Masalah. Ya ampun. Ya iki gara-gara kangaran rambutan tok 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 tok. Nanging kawujudane kok kaya mengkono. Iki yen tak sawang-sawang tak demosik. Lho. Iki rambutan apa bathok? Yen ana raja-raja ning jaman tak jenengno bathok dadu. Tok tok. Nyapo. Iki kok enek sinden ndase diklonthok. Sok rejar-jare jaman ora tak jenakne apa-apa. Kowe ya kudune jenenge apa? Jenakne apa lah kene kaya sinden diklonthok ndase. Lah kowe nyanyi ora genah belas ae. Mbok nyanyi kowe genah kaya slentem kaya aku Nyanyi iki. apa? Penak. Ya penak to nadane. Coba sini. Kene lho wis latihan dino. Wah, Lagu apa, Mas? dasmu iso penceng. Dase sapa iki? Iso penceng. Iki nek gak gara-gara dalan minggak-minggok ora. Iki ning omah mau apik, Mas. Perkara. Lah kowe Aku natap. kowe apa enek? Aku delok piro ae, Mas. Aku curiga Indonesia kalah gara-gara iki, Pak. Kita Wis tukul kowe wasit baren ya. Wasit bareng nih, wis tukul rambutmu. Dulurku. Dulurmu nadane. Ayo to. Oh, ala iya ya. Nada ketiga. Lah kowe ra ngomong lah ngene tok aku lah yo ora Suara ngerti. telu. Suara telu. Suara 1, suara 2, suara 3. Oke. Suarane telu. Iya ya. He. Ora kuwi. Hei! Lah kok iso ngongkon aku. Aku sing siji, aku marai awakmu. paduan suara ini lho. Ombak. Ayo. Ombak gede. Tak idoni we. Tenan tak idoni. Jare telu. Lah kowe lho kowe nadane lho. Hei. Nah, Sewu. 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 Sewu telu. Sewu tok. udah. Udah. Terus saya telu. Sewu. Urung sesek. Ini lho, se. Di bawah nada. Wes. Rilir-rilir. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Lho, nadamu lho nek ndi? Iki lho Mas sing garai iki. Soak iki lho. Sawak sawal leru. Ketok kleru terus. Enek wong nembang apik-apik. Aku tetep bener, Mas.
Iya. Sendi. Kibate mana? Mandek siji. Gitar. Ojo anu, lereno. Ayo. Sewu kuda wis tak liwati. Asik. Enak. Apik. Sewu ati tak takoni. Oh, lah base iku lho Mas. Lah kok guyon nek karo pinggire iki. Oh, koclok. Awakmu nyambut gawe tenanan apa ora kowe iki? Pare dudu janganan. Nyambut gawe dudu janganan. Dolanan. Dolanan. Ayo, wis menang. Menang. Nggih apa? Baca menang. Nggih apa? Tindikane apa? Drum. Drum nadane apa to? Manto nek drum iki mesti pas. Iya. Sewu kuda wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Apa dhewe? Wong cangkemmu lho sing kleru. Aku Mas. Lah iya cangkemmu dhewe. Nanging kabeh padha ora ngerteni. Lungamu ning ngendi? Men kae suara apa? Kena suarane motor. Ayo nonton. Ayo mlayu. Montore mlaku. Asik. Ora ngerti reja-rejane jaman. Kowe golek apa? Rene. Golek yo apa? Kowe rene iki ceritane jalukane Pak Haryanto iki lho cah. Ora omong golek yo apa? Kowe ngerti apa ora? Apa? Iki betake apa pesta iki pesta apa? Pesta pernikahan. Pernikahan. Ya. Serehne awake dhewe ceritane kon budal omahe Pak Haryanto. Ya. Diceritane mulai teko omah budal rene. Melokne Pak Haryanto ora? Melu Mas. Ya, salaman sik. Yuk. Yuk, budal kene omahe Pak Haryanto. Yuk. Wah, dalane angel. Ono apa Kak? Dalane kok minggok-minggok. Lah dalah. Yen mangkono. Minggu apa to iki rene? Iki ceritane dramane. Oh, dramane ngono iso. Aduh, dalane minggok-minggok. Aku bakal mencolot. Iki jenenge percil karo adik-adikku kabeh bakal mencolot. Waduh, Hati-hati yo Kak. yes. Tom, Yo Kak. mudhuno le. Yo aku tak mudhun. Jurange jero. Wis. Aku wis teko. Kowe melu apa ora? Aku melu. Nyusulo. Tenono. Mudhuno. Den. Aja omong ae tak antem slop kowe. Ndak mudhun. Jero apa ora? Ora. Lah kok malah ceblok sapi cenge wong. Rada maju. Untungnya aku dhisik latihan. Iki ceritane kaya budal ayo. Wis, Lho, ono apa nek Kak? enek kali iso jerone kaya ngene. Jane omahe Pak Haryanto ki ndi to ya? Iki liru Perjalanan. Rumah saku dalane kok elek kabeh. Enek kali dawane kaya ngene jembatane mung sitok. Piye? Jembatane mung siji pring dawane sak mil. Lho. Cekelono. Oke. Kak, Tak cekeli. gendanan aku Kak. Tak cekeli. Awas. Hati-hati. Ayo. Nyapa? Jembatane ilang. Aku kari, Cuk. Melo burimu pasang. Lali aku lari kaya. Cekelono. Yo, Aku iki wedi ora iso renang Ndi? lho. Aja guyon lho. Aja dolanan nyawa lho. Ora. Nek sampe aku jemplung enek bajul entek dasku. iya. Ah. Awas.
goblok. Awake dhewe dimendang teko nggone. Siapa? Budal, budal. Waduh. Lah kok akeh pring. Iki pring tok. Bet. Iki. Bet. Nyapo aku mau melu. Kowe kene tonggo. Lah toh lho. Karo dulure kudune sambang. Iki papringan tok. Ri tok. Aduh. Semak-semak. Arite, nggo sitok. Iya, Nggo siji tok. Nyo. Loh, tukul nek. Cepet men to ya. Ya. Kancane aku Den. Oh lali. Hoi. Seto. Mosok cedhak yo nguncale kaya ngene lho. Ya ngene. Lah membahayakan nyawaku. Ya ngene. Awakmu kan tangkes to. Ya. Masa mbok jabutnya. Mau mantepe sithik to. Ayo. Alah. Iki durung bongkal to, sik kedul. Wis tau kok. Ungalen sik. Ayo mlebu. Diungkal. Ora tedas ya, Mas. Alah wis tau. Alah kesuwen. Loh. Suwek kabeh lan. Yen mangkono Ya, iki ana ing daleme Bapak Haryanto. Otok. Tanya apa? Ayo wis kedodok. Wis sedodok rumah saku. tok. Tok. Alah, malah adan. Iki akyar. Ayo awakmu notok yo ngono. Pak Rianto. Kula ingkang suwan Pak Rianto. Oh, monggo masuk Mas, masuk. Lah kowe dhewe dadi apa? Ya aku wis